Sang Sudamala kalang kumalang ing tekad hangge kemangsa lekase ngajab ingkang pratayuda sumengko ing panjangka kaduk wani tanpa petung jangkah mring nagri ngasti Joyo wonten dawuh Sang Prabu Wiratala ingsun dadi ratu ing madyaning praja hawiyat kene ingsun rumangsa anyel banget kokel rasane atiku mulat parang tandang grayaning para sata krawa kang dipandhegani dening Prabu Duryudana ingkang tansah gawe cintrakaning para Pandhawa. Hei wonten dawuh kui budhal menyang Praja Ngastina. Tantangan wong Kurawa bedhan negara Ngastina. Mengko yen negara Ngastina ketampa dening astaning Prabu Candrageni, sabanjure bakal aturake marang para Pandhawa. Nggih, wis waken dawuh. Ajan adimu Sikalantaka. Gempur Hastina. Nggih, wis waken dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Thank you.
kecut ku merekut mancing samudra tulya dreng wiraganya banyu semaputing wentis oh Yayi Werkudara wah critresna kakangku kuwi wis entuk sisik melek anggone sira golek adimu sinakula durung maca-maca entuk gawe ngene ya Di dino iki para Pandhawa lagi prihatin golek sinakula nanging ibarate wong kang lagi prihatin ora bakal tinggal marang pangibadah susah seneng aja tinggal ibadah iki ana raseksa loro jenenge Kolontoko karo Kolonjoyo kuwi utusane ratu ingkang ngawur ngemugawar arep nyampuri urusane Pandhawa karo urusane Ngastina babagan Baratayuda Jaya Binangun. Nah, yang ketinggalan. Panane sing nyampuri perkarane apa? Baratayuda Jaya Binangun ya hajar wae wis. Bener omongane si Garing. Aja nganti basan mancing aning sakjroning banyu butek. Cegaten Kolontoko lan Kolonjoyo lumpuhno kadigdayane. Njaluk tambahing pangestu Jlitang Kresna kakang. Dewi Soyo Indriakso Soro Maruto Pawono Bono Marko Ono Adalah Ngaglah tengah yang talan Sopokon Bimo Seno ya Raden Werkudara penegak Pandhawa. Para seksa kaya barongan bubrah sapa sekembaran kowe. Aku Kolontoko. Aku ngerti marang kendang kimpulmu. Ora sanda tak melu campur urusaning Pandhawa lan Kurawa. Sumingkira, ora sanda tak melu cawe-cawe. Kowe lah dalan kepenake ora gelem. Piye Yayi? Wis pokoke sing malang-malang diterjang wae. Kowe lah dalan umbulake dong bantengan pecat nyawamu kowe. Thank you.
dipateni. Mungsuh wis ora duweni daya. Aja mateni mungsuh sing wis ora duweni tukang speaker. Wis pokoke sing penting pokoke nyimpang dalan. Gandeng sajroning kantoko Madya Sirna. Tinggalen buta lara iki. Ayo tumuli tak kanthi kondur dhisik. Sewanaring kadangmu Yayi Samiaji. Ayo tak derake jlidheng sno kakangku. Tali barang to menggih punika warnanira mantan Prameswari Nagari Astinapura garwanipun Sang Prabu Pandu Suwargi nalika semanten sawek teteki ngidang ngetawang apa tetandhane ngidang ngetawang yen ana angin misis ngidul Dewi Kunti mlaku ngalor kalamon ana angin kang isis ngetan Dewi Kunti mlaku ngulon tambu-tambu sutaning driya bebasan nganti compang camping sandangane mlentung sak jagung-jagung dalamane ilang tabeting wanita ingkang utami tapi laur tinggal projo karo nang upaya dumateng ingkang putra Raden Nakula ingkang mindra sawetawis nganti bebasan anggagangake pautono angin ingkang misis angiditi punika warnanira angin perbawa tetekinira sang Dewi Kunti anampek dumateng punggari rosang Batari Durga sigrama weki dumateng mantan Prameswari Praja Ngastina. Meh ketiwa para Kunti aku ingkang teko Kunti kowe lagi apa Kunti datang sang Surabi nanggi datang ira sang kongkonan kapang yukan tinupati
Wong menawa wujudan cat katon cat orang nanging hanyandang busanane ngaratu ora pangling panjenengan Betari Durga do caket tiwa Bathara lan tepangrai tamu Kunti Kunti wonten menapa sang Betari paduka merpeki dumateng teteki pun Kunti Purwana ana aku ngerti Kunti kowe iki tetapa kowe iki priyatinane alas Krendha Wayana Laladan pasetan gondo mayit mergane kowe iki kepengin golek anakmu Sinakula bener ora yo panjen bener kang dadi kandhamu Durga moro klake yen kowe wis kula pawarta adol pangrungu moro kake kandhakno ning endi anakku ora susah mok goleki mangerti kok kalau menak kula iki dudu anakmu dhewe nak kula lan sadewa iki anake Madrim iki anakku alonmu kenang apa dadak kok digoleki malah kowe tak kandhani ya Kunti kenang apa to sababe dene para Pandhawa iki saben-saben kok nemu cilaka para Pandhawa saben-saben ora bisa manggih mulya nanti bebasan diusir saka kedaulatan negara Mestina kowe sing marake sebel ora ana liya mung anakmu ku alon si lorone ya kowe nak kula lawan si Sedewa mulo kang seko iku Kunti para Pandhawa bisa manggih mulya kalamon anakmu kang loro ya kowe sing nak kula lan si Sadewa kuwi ora ana lan sak ora-orane ora ngumpul kawan para kadang kula ya Kunti kuwi tak kandhani tak jaluk anakmu si Sadewa ilang-ilangan karo napa kang marake sebel kuwi ya nak kula lawan Sadewa gandeng nak kula wis minggat saiki Sadewa bakal tak jaluk bakal tedhake marang pukulan sang yang kala Ludra Kunti oh Durga wujudmu ingkang raseksa jepulane ora kandhek aning praupan angin jepul malah kandhas nganti tekan batinmu Durga diono jamak lumrahe wong tuwa tegel karo anake kalamon tutur raseksi timbangane nyepet mripat wong ora weruh marang wujud ing prakungsa ora seksi Kuning Bali dumateng ingkang abdi kula pun jim kalika angel temenanan si Kunti dipengaruhi pangkahatine senajan kuwi anak palona ing tancep katresnane padha karo awake dhewe padha karo anake dhewe kalika wonten dawuh kowe mau ngumpul karo sapa jun pangapunten kula sawek ngerem kaswan genderanipun menika sae sanget cabang bayi aja seneng-seneng disik kalaman aku durung bisa mateni nah kulo kelawan sati wah kayak minum kanggo gawe tumbal mangsa mau apa kelingan jaman aning parang tritis gue yong oh ya si Kunti mbuh kepiye carane inger nalare pengaruh ono batine karo bendewe tegel karo putrane si Sadewa ngislaken dawuh
kaya nalika semanten. Jim kalika sigra sumusup wonten anggane sang Dewi Kunti Tali Brangta ambubrah dumateng nalare sang Kunti Tali Brangta. Jebulane kok bener ngendikane Betari Durga ananing para Pandhawa taminisipun Tatiwa Werkudara lan Janaka tansah manggih marang cilaka jebulane malah anakku si kembar gandheng nakula wis ora ana saiki mung kari Sadewa. Ayo ngir nuruto marang pun ibu tak pakake marang Sanghyang Kalaludra pati ngir. Yune Purwosa Jati Pangiro Jagat Godong Kinaryoru Sri Bathara Kresna
kula nuwun wonten dawuh Kyai Sami Haji. Katimbang Pandhawa gangsal menika mboten saged makempal. Kabeh lawuh kula ingkang mindra tanpa guna Sami Haji punta dewa. Nyepeng nagari ngamarta karana dasar nalikanipun kula kabiwado jumeneng Narendra menika pari kedah ambangun kurukunan putu ing keluarga. Inggih, sinau semekaten Yayi. Paduka sampun ngantos sedih langung rumiyin karana menapa. Wah, yen mangsa kala ingkang sampun nyekapi bencang. Ari paduka pun kula mangke badhe pangsul piyambak wonten ngabiyantaranipun para kadang. Manawi kula mangke sampun saged anggayuh dumateng kamulyan tumraping kula sumarambahipun dumateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Yayi Prabu, kula suwun Yayi Prabu sawetawis kula aturi sabar. Menawi tekatipun kula menika badhe wangsul wonten madyaning praja, ugi mboten kilarang jalaran. Semantur ugi Kanjeng Bibi Kunti Tari Branto. Menawi jagat sampun netakaken badhe kondur wonten para putra, mboten kilang jalaran Kyai Sami Haji. Dening utamaning nata Birbudi Polaksono, lere Birbudi Mangkono, praptaning Dewi Kunti Tari Branto, anak kungger pun tetiwo, ibu ingkang prapto, ibu bekti kula iku. Kang Wardi, Kanjeng Ibu, bekti kula katur Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu bekti kula katur. Kanjeng Ibu bekti kula katur. Wah, Papu Wundi, rasaku tampan lono panjenengan wis rawuh ning madyaning para putra. Anak-anak kungkir para Pandhawa, anggone pun Ibu Mindra pun Ibu nampa marang salah sawijining panemu. Panemu iku dudu sembarangan metu saka luwung ati sanubarinipun ibu nanging saka wangsiting dewa. Apa to sababe dene para Pandhawa tansah nandang duh kita? Kresna wonten dawuh bibi ora gatenggal katekno penyebabe ora ana liya mung kejaba adimu si kembar nakula lan sadewa. Mula kang saka iku Puntadewa, kula ibu dino iki Kandeng Nakula wis mindra sorasan dadak diarep-arep baline. Ya mung kanggo gawe cangkeping syarat supaya Pandhawa bisa uwal saka panandhang. Dino iki Sadewa bakal ibu pundhut. Badhe dipun menapaken Kanjeng Ibu, adhi kula pun Sadewa. Blak-blakan wae bakal tak pakakno kelawan Sang Hyang Kalalutra taturake marang Sang Betari Durga ya Puntadewa. Ayo Sadewa, aja kesuken Sadewa. Ibu, kula badhe dipun beto dateng pundi Ibu? Aja kesuken. Thank you.
Ndara. Kowe iki dadi pamonging Pandhawa kelawan aku iki dadi bathaing Pandhawa. Pandhawa ana lakon kaya ngene kok ki mung meneng bae kepiye? Kula niki dereng disukani kesempritan. Ya anu kesempatan. Kula niku senajan to iso mbonang nanging nek dereng diweni kesempatan kula mboten badhe semangat. Tur kula niki ngertos menawi bonang wonten mriki niku bayarane murah. Udah makate bayarane sudo, Mas. Semar pi, kena opo? Ibu kunti bisa duweni watak kaya ngono. Niku sanes hawane dhewe. Tiang niku nek mboten hawane dhewe niku mumpun angel. Ora mulat sarira. Wis umur meh 50 ya nganggone jin. Iya. Iya nek tuku-tuku wae. Ayo. Cacahe ning gawe ya. Apa bapake kowe po? Ampun stres, Gus. Nek kula tak esem ke mawon. Esem. Ndara Kunti tali breng to nika senes haware dhewe nika disusuki jim. Mun mengke kula ingkang badhe menyelesaikan masalah menika. Ya, Semar aku njaluk tulung. Mboten isah panjenengan menika berbicara. Kula sampun ngertos piyambak. Tungtok tungtok. Kok dhisik durung. Aja semengko ngawak. Apa kira-kira babakan kang numpuk kaya ngene mengko bakal ana karampungane. Innallaha masuk. Dadi sing sabar mawon dadi umpamane. Mboten napa-napa nggih mak. Sing penting sing bayar sing gawe urip. Sing bayar mesti Gusti Allah. Wong Allah kok ya Allah. Lemah teles. Apa? Paluh mblekok. Dewi Kunti, panjenengan mboten pantes. Lah wong kurungan api kok manuke manuk blekek. Kula nyuwun pamit kula paranane ingkang bibi den. Carita nalika semono kaya pineksa lan hanggung pinerawasa ingkang putra Raden Sadewa anglangkungi dumateng papan pangibadah Masjid Agung Negara Ngamarta mboten kiat jem kalika plakapi Dara Dewi Kunti tali brangta. Thank you.
kang toko madya sirna taneling Purwodo sina taneling Purwodo sina Pak Sakira lungguh mburi sing sopan gong Jaluk pangapura ini terus itu pintri neng omah ora ono. Gawa gula teh. Gawa gula teh mbadok ya ora ono. Kamu tak kirim wedi gelem. Wis jare bangunan. Meneng. Kemu yo bar mangsane. Eh, Ndara Sedewa. Gimana wis tua silik-silik kokosan meresep Kakang Semar Badranaya iki mengko kepiye Kakang Semar kamong aku ki bingung bilung-lungan Kanjeng Ibu tandange kaya mangkono eh ditemoni mawon Betari Durga sebab Betari Durga niku asale niku ayu asale ayu nang apa kok wujude bubrah kaya ngono niku niku kuwani kuwalat kari wong lanang niku bojone Betara Guru nika asale jenenge Dewi Uma sareng pukulun Betara Guru adik kula menika saweg ngadakan persidangan nemoni tamu piyambake celandakan jaluk blonjo lan cemburuane ora karuan Amang kok biasane nek wong wedok ki cemburuan ki biasane sing melakukan ki dirinya sendiri. Persis kowe ta kaya lagi ora pimpin sing arane. Ora ngajak maring wong liya ya, Batir ya. Bojone nyong truk men. Oleh cemburuan. Nyong pan lunga bekeh Kang Gareng, sampean nang ngarep lunga pokoke sampean ora kena madon. Lah nyong tau ora duwe duit, ora bisa. Sampean ta wong bisa anger ngonong bisa utang ngene wong. Lah kuwi critane nyong dibudani. Terus lah kuwi bocah e digambari cecek. Digambari cecek. Bocah ndi? Bocah ngisor. Iki. Garing cilik. Are garing gedhe arene garong, are garing cilik arene garing. Wis ngetole meneh bare buka. Lah terus lah nyong maring Bali piknik karo guru-guru. Lah kowe nyong nang Pantai Kute adus. Barang adus gambar ceceke wong gambare nganggo spidol murahan ilang, Tru. Nyong ayo kuatir men aduh kepingin. Lah kowe kandhane nyong sing arane Dr. Andi Sugret. Karo si kowe Robi. Robi sapa? Arane tak asline Robiin. Barang dadi pejabat Robi. Karo si Boy. Boy sapa? Asline Boimin. Oh ini Pak Kondang po. Iya sing sengkek iki ngono. Lah terus menehi saran karo nyong. Wis pokoke gambari cecek paning bae. Oh, terus. Terus piye rek? Tak gambari cecek padu bebas kayaknya. Para nyong balik kok, enggak boleh oli. Oli-oli nang balik apa? Utek-utek kuping. Lah kok ngerti duit teng utek-utek kuping, barang tekan ngumpan utek pentung kancing lawang bruk kurang ajar ya barang peruh loh kok dipendung ya masalahnya udah geret maning kamar ya makan aduh lagi kangen dia sleting dibuka kayak gue borong-borong diperiksa tur gambar cecek hesi nyong dikapruki lah terus bojone nyong lawang lagi mangkat gambar cecek ndak sedang duwur bisa ini saiki ndak sedang ngingsor ya gue. Nyong yang ngomong cengeng ngondean kalian barengi senengane cengeng ya apa gulune kesel mulane neleh kaya kaya ngono ganti jengking nang ngisor kaya kaya ngono paham mulane wong wadon rasa kecemburuan kaya Betari Durga niki diadepi mawon kepengine nopo si Betari Durga diadepi mawon niki satemene sing kudun duweni kewajiban ngandani bojone niku kudune niku lenange
Sebab nek wong wadon niku wis dipek bojo karo wong lanang, kabeh-kabeh ora ana sing kudu wani celandakan ngandhami utawa apa. Ora kelebu seduluripe, ora kelebu mertua, ora kena mempengaruhi. Jalaran mengko nek mertuane isih nesu bocah wis kelon-kelonan meneh apa orang hidup isin. Ah, iki kaya ngoten. Oh, kaya ngono. Nggih. Pun nanging menawi mboten kados mekaten panjenengan kedah mlampahi ampak diadepi Betari Durga. Kakang, aku ingkang prapto kakang. Eh, guru kowe. Pangaruno kula aturaken semoga ing pangabekti mugi konjuk wonten sangan laping pepodo paduka kulun ya wis tak tampa. Eh guru, kowe padha slamet Manikmaya. Yo kakang, berkah pangestu marang walangan Sri Jopo pikulan. Selamat pikulan. Hop. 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 Koyone nyuling. Menika cugek. Garing iki diikuti pancen angel lho, garing. Wonten korer. Nek kleru dhewe iki mesti ning sisi guanya iki agane. Nek agane Raimu meneng bae telu. Sugeng pikulan. Pangestumu nula garing. Gawe duit. Duit kahyangan karo duit ngarca padha beda. Cetak ijo yo. Di ki ana orang-orang pada iki close up tabet niku. Ki ana 70.000 pe di. Jangan ya kena nggo. Kakang Ismaya. Eh, apa Betara Guru? Krenteking sira ingkang bakal andombani marang Sisadewa ulun ustangga. Satemene pancen bener apa ingkang dadi pangucapmu kakang, kalamun ulun kang tanggung jawab perkara Durga. Nanging pangruwating Batari Durga iki dina bakal tak percayaake marang momonganmu Sisadewa. Mula kang sekiku kulup nggir titah pujangkara Sadewa. Kula wonten dawuh kulun samapta lair kelawan batin ulun bakal manunggal mring jeneng kita kanggo gawe nyuda marang memalane si Betari Durga. Ngiras pantes angruwat saranane mawi Sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu minangka kanggo gawe tetenger nalika dina iki sateruse sira aja juluk Raden Sadewa ya Raden Sudamala. Lutira manyembur nyambur kakak rimangmu nyopangun ana peteng dudu weteng ing wengi yo iku peteng antaka laya tambah Sudamala. Nggih,
Syukur kula nderek mangayu bagyo. Arane Nyong Ya Tambah. Sopo reng? Is. Lah wong aran ditambah-tambah engko apa ngeraka peristiwa sing momen yang mengejutkan atau momen yang mengantar orang itu harus ganti nama ya enggak usah. Gareng-gareng. Mau malaikate keder. Waktu malaikat waktu Nyong lahir kan malaikat nyatet kon yang lupul mabut. Lauful mabut kon lupul mabut. Aloh wis anu nyatet Nyong. Lahire kiye, jodone kiye, kok bakal kawine ping pira? Matine kaya kiye? Bagong kengko matine tabrak wong. Iya, Gong. Kareng gugoni, wong stres kareng. Kareng iki wong stres. Stres pimen. Nyong winane panlunga tukang gugon yang pekan baru, nyong kan duwe beo. Iya. Beone wis bisa menipu. Pancasila. Pancasila, ketuhanan yang maha dua, kemanusiaan yang adil dan berat. Ketuhanan yang maha dua denggelmu. Ya wong agak saya iki wong pada kehilangan Tuhan. Jadi mendua karo harta. Lah terus, makane beone nyong terus assalamualaikum. Ya kuwi. Lah beoke tak titipaken karo RT-ne, ugane nyong pan suwe menepakan baru pentas ning Rengat. Oh iya, lah terus. Ya kuwi barang nyong balik. Beone nyong tak cukup ning Pak RT. Ora bisa ngomong Pancasila. Loh, ngomongnya apa? Ora bisa ngomong apa-apa mung anger tak beo, ya mung. Cepulane kon nang RT ne beone nyong ditalek nang WC. Bendina krungu wong ngising. Makane beo kan nang sing ditirokna mesti sing krungu. Ya Allah, dadane maning ngangel kala-kala tak sembelih. Lakon mangan manuk beo arane. Iki menengo gareng. Meneng piye? Meneng padha bene wayang ya ngomong. Prayogane kepiye, Kakang Semarang? Gandeng panjenengan sampun angsal mandat kalian Bathara Guru sampun ngantos kuatos dewa dewaning dewa. Dewa niku tegesipun dawakun utawi tetombo. Monggo Gusti pun prepeke Bathari Durga. Amar makruf nahi mungkar diruwat sing padha nandang Sukerta, Den.
tumingal perang campur samyo medali jagat diwa patoro jagat pangestungkoro jim kaliko wonten dawuh kulun sira ora masrake sadewa ning kahanan nekuk dengkul nguncup pake asturange kok malah-malang kadak kaya wani-wani yo sadewa ana apa Benari Durga jangkar marang aku ning jagat iki ora ana manungsa ing ngatak wedene kejaba sing gawe manungsa ya kuwi sing gawe urip kula kang suwe iku Durga ndekno pakarti ala alam kowe ngadu domba Pandhawa anggape apa kowe ngandake kalamon Pandhawa ki pecah mergane sing sababake dening kakang Nakula lan aku dasarmu apa nganti Kanjeng Ibu Kunti tali brangta dileboni dening Jim Kaliko aja nglewati masjid agung lan papan suci oleh madyaning praja Ngamarta ora bakal bisa ketulungan mula kang saka iku Durga aku ngerti sejatimu kuwi sak bener iki wong stres iki salgune lagi ngandut persoalan ingkang akeh ingkang gedhe nanging pinter-pinter anggonmu nutupi mula kang saka iku supaya kowe ora tak uyak wadimu lereno anggonmu sumbarang karo murka patobat Jawata watakmu kaya dewa kaya ngerti-ngerti aku bisa maca marang jeroaning Betari Durga aja meneh kok maca marang jeroanmu mbok menawa aku mbedoli dosa dosamu yen pancen kowe gelem tak petani dosa dosamu mula kang saka iku Durga kowe muragake enggal bali pasrah marang sing gawe urip ndandani marang pakartimu ingkang ala lawang ingkang ora tau tutup kejenenge lawang tobat nanging menungso ingkang ala ngaku alane kuwi luwih utama mula kang saka iku Durga aku saguh nedhake marang pakartimu lan ngilangi sukertamu yen kuwi gelem lan kuwi sing duweni kepenginan kanggo gawe tobat tak tuduhake dalaning pangruwatan kapan lu dirane wong atuamu senajan kowe tak anggap musuh nanging kok malah kowe becik marang aku Sadewa yen pancen kowe bisa ngluwat marang aku ora bakal duweni pakarti ala kang kaya mangkene lan aku bakal sujud sumuyut nurut marang perintahmu Sadewa aja nurut marang perintah ing Sadewa Sadewa uga mung satemah titah lumrah nanging kang luwih kudu bisa dicatet ane anangmu Durga wong tobat ki gampang nanging tebusane sing angel nek mung tobat kapok sambel mono akeh tunggale sing ngegongi sering tobat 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 nanging bola bali mengko terus tapuk meneh wis ngarane tobat politik padha bae arane pen dadi pejabat disumpang dong wis nyekel jabatan ya ora tau maca Quran-Quran aja ya wong kayong mulus temen sih wong sore ya tapi dure kayong pangan-pangan paduke cek kudune ngene sistem kalender Batir angkat mangan kae kudune sistem kalender maksudnya ngarepan mulai turu kira ini ditutupi kalender Meriam Berlina apa Agnes Monica ya gue ya apa kayak Imas Imas yang cangkem yang merongos siapa? Omas Iramas. Omas Iramas. Menengo gareng, kowe sumingkro disit. Nggih. Ana umpan ngruwek. Yang tapan keraya sajene. Sajen piye meneng sing ngruwat dalang noto ya ora tau ana sajen. Terus. Durga lambarono rasamu kanggo pastar sumarah marang purbaning kawasa lan tansah eling kalamon manungsa kuwi kebak dosa
nang ayom marang kurban ing kawasa saka riduning setan kang binendon saya ati. Rahayu, rahayu, sagung dumadi. Om. Rahayu, rahayu, sagung dumadi. Ingsun ngayo marang purbane Gusti saka godaning setan kang binandon sayekti. Tumrap lan atas nama Gusti kang Maha Rahman lan Rahim. Iki dina ingsun bakal amedar kanang sastra Jendra hayuning rat pangurwating diyu. Sastra kuwi tegese tulis. Jendra kuwi gedhe. Hayu kuwi slamet ing kus ngarani rat kabeh umat. Tulisan gedhe kang bisa nyelametake marang sakabehing umat. Ya kuwi ora ana liya mung kejaba titipaning Ilahi marang Kanjeng Nabi. Ingkang diturusake dening para kiai ingkang mualim marang ilmune. Ing kono kasebutake sanadyan manungsa kuwi wis anumpuk-numpuk dosane. Nanging kalamun manungsa kuwi duweni pamikiran kanggo gawe ngowahi marang tumindak kang ala, tumuju marang tumindak kang becik. Niscaya luwih becik ketimbang amalan 100 taun. Mula kang kuwi Durga seleh no marang rasamu. Om Rahayu, Rahayu sagung dumadi. Seleh no marang rasamu. Moroga genggal ngaku tobat lan ngaku kliru. Om Rahayu sagung dumadi. Sandangan yang manungsa urip ing alam dunya apes lali murka kalawan luput. Nanging kitab sastra Jendra hayuningrat nyebatake sapa manungsa ingkang gampang lan gelem anggone mertobat lan ora bakal nglakoni maneh apa kang dadi pakartine kang kala. Satemah manungsa iku bakal dipangapura. Saka pangapuraning pangeran iku ora ana manungsa bisa hangruwat, ora ana dewa bisa hangruwat Sukreta, karena angruwat kuwi jalarane mung wiradat, nanging kabeh iku kodrat. Mula kang mangkono kalamon siro dino iki gelem ngilangi marang rasa rasamu ingkang ganjel aning sungsum mengati kipat no rasaning nafsu saitania tukulno marang kawruh Ilahiyah lan nafsu Ilahiyah. Niscaya siro bakal bisa karuat lan siro bakal bisa mulih mulo mulanya waras wiris salaman selimin selamat. Hayu hayu Wijaya, Wijayanti, Waluya. Teko kaya wingi uni. Sira asale saka banyu, baliya saka banyu. Asale saka angin, baliya saka angin. Asale saka geni, baliya saka geni. Kacarios. Jumalekar kaya halilintar suarane. Alam kang nyakseni marang pangurwating diyu. Bathari Durga saknalika kalian jim kalika ical wujud araseksi. Babar jatine wujud Dewi Uma kelawan Dewi Kalika. Dewa kula naturake kenging penuwun ingkang tanpa pepindhan. Mula kang saka iku ulun Bathari Uma lan Bathari Kalika ngaturake kenging penuwun marang sira minangka kanggo gawe tandha yekti sira mesuk bakal bisa nyaranani marang Pandhawa nggone mbras Klangkara murka kang wujude kaya Kurawa lan sak piturute. Jaya-jaya Jayanti, Pandhawa bakal menang jroning Bharatayudha.
ulun mundut pamit kondur makayangan kumpulan ing Karang Pawido Darin. Bekti kula kang dereken jengkar paduka kulun. Pangling kowe Satewa eh. Kowe iki sapa? Aku Narendra Hawiyat. Jenengku Prabu Candrakeni. Pandhawa ora bisa diuntung, diewangi supaya bedah praja Ngastina malah patihku dipiloro dening Kakang Werkudara. Kowe iki ngerti ya, aja celandakan, aja seneng nyampuri perkara ning liyan. Bratayuda Jaya Binangun kuwi dudu perang ampe awur-awur, nanging kuwi perang reformasi total. Mulakan saka iku para Pandhawa yen ora makempal, yen ora kumpul lima ora bakal wani ngayahi Bratayuda. Sing kebangeten iki kowe Sang Prabu. Digoleki ngalor ngidul malah kapilaur cengengesan benyenyengan. Nganggo sandangan sarwa wagu bareng. Rumaksamu apik, seragammu biru-biru kaya ngono. Dure jin ing sore jin rumaksamu apa? Kayak no anakmu ki lho, sandangannya malah kaya lelepah. Kakang Mas Nakulo, menawi tiang sanes ingkang dipunapusi saged, menawi ingkang arep dipunapusi mboten badhe kula menika pangling. Pangling rupane ora pangling dening sabawane Kakang Mas ngaturaken pangabekti. Aduh, adikku di, wah konangan aku lah. Ucul sandangan wae wis.